Saking sedaya aspek, sedaya pengurus rintisan kalurahan budaya wonten ing kalurahan Krian. Wonten sanes namung ngaturaken ing panggung salajengipun nderekaken sugeng tindak sugeng kondur tumuju wonten ing papan kalurahan Sumugi. Mugi tindakipun tansah sinangkung kawi lojengan saged pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Para pamirsa sedaya budaya ingkang kinurmatan, sabibaripun pementasan jumbuh kalian randha utawi acara ingkang sampun dipun rantap dening panitia, gelar potensi menika mangke badhe pinungkasan ngantos dumugi tabuh gangsal sonten. Mangke badhe kasusun pementasanipun seni karya Turangga Seta saking Padukuhan Kendal. Rangkanipun gelar potensi menika minangka ajang kagem kulawan panjenengan sedaya pelaku seni, pegiat seni lan sutresna budaya saged sesarengan manunggal wonten ing obyek wisata Banglipuran nyengkuyung wontenipun gelar potensi menika kanthi kesanti setunggalipun moto ingkang sampun cinandi inggih menika kerja bareng mulya bareng budayane dadi regeng menika mengkuwedi sedaya pakaryan kulawan panjenengan ing samukawis sampun kalebet setunggalipun budaya menawi anggenipun
Laksana akan kanti sesarengan awak bagi keangkat kanti enteng temahan yang mangke kalurahan Polian buatan namung pinatus rintisan kalurahan budaya jumbo kalian apa ingin kawadarakan gini dinas budaya kundo kabudayan kabupaten Gunung Kidul sakito ing samangke buatan ing tataran rintisan kalurahan budaya tumuju wonten ing kalurahan Mandiri Budaya sehingga sekayanipun saged wonten dampakipun manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya.